on. Tetap tidem prabawaning ratri sasadora manjer kawuryan tan kutiwa memanise manggap sinateng dalu sini woko sang yo protasi aglaring tokrawala winulat ngelangut sirna larut kapilarut kendang kapratundang lir kabuncang watyo puluh saking tawang gantungan ingkang pinandikan Raden Bigoyetmo samyo kasoring yudo sempal rumpa kaprapa kaprawoso pating paling kerah andir babah kaya gelagah kapita ing gajah neng noaw kawusona entok entok singkang tinarito tumunten uiran rungan tindak Raden Haryo Satyaki tuwin Raden Sombo urmeksa saisining brojo wari seksono denyo mangke poro puno kawan ingkang samyo suko suko ing madyaning margo wedaring sabdo sang wiku siswaning sun podo iyar sakno sumur cilik mungguh
gayeng, gayeng ngeregeng. Sayangi gayeng Petruk Bagong. Kok gayeng Petruk Bagong? Lah kowe mau nemu gayeng. Lah iya. Oh karo e beda. Mung emane kok bengi ki ra nek sing nonton. Ula kira matane. Kok iso ra ono sing nonton lho. Apa teng? Mbok yo dileke mripate kuwi sak menake nganti kebak kabeh ngono kok. Malah nek lho ono lek mau kowe. Oh. Sing petungul-petungul kuwi ta? Ayo iki kudu dimanggake. Nah, oh, petungul-petungul. Para rawuh, para pamirsa, nah, para lenggah, heeh, para pangleset. Kok para pangleset? Kok pangleset karepe piye? Lah ana lungguh ngleset barang ngono kok. Ayo kok tak mangga. Padha-padha lungguh ya para lenggah ngono wae. Lah lenggah ngleset kuwi. Para ndeprok. Awake dhewe bengi iki melu seneng. Awake dhewe landase karo sikile nyandi medeni malan. Tegese awake dhewe wong telu. Dhewe kok wong telu iki kepiye? Aku karo kowe, berarti aku ra melu. Lah iki karo sapa? Aku ra melu. Aku karo kowe karo dheke melu seneng. Wah, lha kok melu seneng iki ngejak sapa? Mergone kahanan. Kahanan sing kepiye? Kahanan nek mulai malam ini. Kuwi generasi muda ternyata aku lagi ngerti nek akeh sing seneng budaya. Contone, tuladane. Contone kaya iki ana pengamatan dari SMP Negeri 13. SMP Negeri 13 Surakarta. Ini udah mulai membina anak-anaknya untuk tahu mencintai budaya. Budaya wayang. Wayang ki kaya apa to? Biasane sing seneng ki sapa to? Ya, ngono. Jebule adane nek jeneng wayang, gamelan kuwi ora sing seneng mung piyai sepo-sepo. Golongan tertentu. Nah, ini nyatane iki. Nyatane bocah-bocah saiki ki do seneng. Do seneng. Wah, nek aku jaman aku cilik ya wayang ki seneng banget. Mula kuwi. Wong nganti tak ngumbul barang itu wayang kuwi. Kira main. Eh? Kira main dolanan. Lah iya nek yo gambar wayang to. Iya. Mulane kuwi. Mula sak mene okehe iki. Heeh. Ha ta. Kuwi paling penak. Saiki tak takon karo kowe. Paling penak iki dadi apa? Kok dadi nek aku? Paling penak iki dadi wong sugih. Kok iso wong sugih? Nah iso ngragati sakmene oke. Wong sugih kuwi bondo donya cemepak, cemepak. Kepengin apa-apa kelakon kari tuku. Ganti HP sing model 6 bukaan ya iso. Iso. Arep nganggo apa-apa iso to. Iso. Arep golek apa-apa sugih to. Ora rumangsamu. Mula penak. Alah, ora rumangsamu. Mumet. Wah, kowe ngerti wong sugih kae. Hah? Arep mangan we bingung. Kok bingung? Arep mangan sate ora entuk Pak Dokter. Kolesterole keduwuten. Ayo piye? Oh iya ya. Arep mangan panganan sing tungseng ora entuk. Mangan emping ku ndak rasa murat. Ha. Ora penak. Arep kok iso tukune ora iso tukune ora iso ngrasake. Lah to nek dadi wong sugih ki rekoso malah. Rekoso. Ora iso turu kok. Lah penake dadi apa? Nek aku ya dadi duit. Setan. Penake dadi duit. Penake nggon ngendi dadi duit? Dadi duit sing anyar atusan kae. Ini duitnya atusan lho, atusan ha. Anyar kae. Heeh. Sing nyekel kuwi mesti wong-wong sugih. Heeh, terus sing nyekel kuwi mesti cewek-cewek sing ayu. Nah, kadang-kadang sok disimpen yang kene. Napa, Mbak? Pripun-pripun enten apa? Oh, boleh. Oh, gitu. Oh, boleh. Sini, mang foto sini. Sing difoto sapa ta? Minta foto atau? Aku ora nggawa foto lho. Ora nggawa nek minta, aku gak bawa. Oh iya, iya. Oh iya, iya, iya. Cepet. 1, 2, 3. Dor. Pon. Nggih, matur nuwun.
kuwi sewengi ora turu lho. Sebabe gambari klambine kuwi nyorek abang karo putih kuwi. Ora, kalen leh mikir rangel. Ke angel. Balene kuwi mau? Piye? HP nak duit, dadi duit. Heeh. Sing nyekel wong-wong ayu. Heeh. Disok-sok disimpen yang kene lho. Ya. Opo? Hei. Ora apa-apa, tetep ditampa. Dilungguhke sikil. Terus, lanjut. Lah ya nek aku dadi duit ki arep ngopo-opo iso, arep tuku apa-apa iso. Nek duit atusan. Duit atusan. Nek duite mung 1000. 1000 tur cring, tur cring. Mung dingge kerokan. Rekoso. Nek nggo ngeroki wong ayune sik rada kepenak. Nggo ngeroki kere. Apa-apa kok dipahido? Lah ya kepiye rumah sampeyan kok dadi duwite kok kepenak? Nek kowe iso maido iki terus paling penak dadi apa? Nek sing paling penak iki dadi sabun. Kok iso? Kok iso penak dadi sabun iki nalare saka kendi? Saiki sabun kae lho. Lagi arep dienggo wae, dibuka bliak langsung ditemplek ing rong. Plek. Diambung sik. Nek ning nganggur padus iki cahyu. Ora wis kepenak. Wih urung, engko nek nang jero kamar mandi, plek mlebu kamar mandi. Sing kono wis ucul kabeh kae, terus adus biur aku dadi sabun. Enak. Penake. Heh. Lah sabun yo aku mau iso paling ora sabar biur temleke plek nang dodo. Suku. Seta. Dadi sabun ki penake nang nggon. Lah iso templeke nang dodo. Templeke dodo suku. Lah terus kowe? Ya meneng wae wong sabun. Oh iya. Lah iya. Terus. Wes, nah, yo saya mudun. Weteng ya kusuk. Tekan weteng. Iya. Lah kowe? Ya meneng wae wong sabun. Oh iya. Oh. Terus. Saya mudun. Ah. Usuk. Ngendi? Hah? Ngendi? Ya sak saile kepengin nyabun kok. Kowe jek rekoso. Rekoso kepiye genah barang-barang wis kowe lak sabune jek anyar. Lah yo sabun. Nek sabune wis kari tipis kae. Biur nggo sabunan merucut cemplung kalen. Cak nyang peceren ditemu kere dienggo kosokan. Kerene gudiken. Kerene gudiken arep piye? Oh yo penake dadi cangkir. Ora iso nek dadi cangkir. Dadi cangkir. Cangkir ki mesti nyang restoran gede. Nah, sing jajan piyayi putri sing ayu. Nah. Dicekel cek, templeki lambe, seruput. Kuwi nek sing ngombe wong ayu. Nah, delalah cangkirmu kuwi iki wis gripes pecah. Nah, terus sing nemu ki ya kere kuwi mau sing sabunan kuwi. Wis kerene guwing ngombe nganggo kowe. Ora sida aku. Mula kuwi paling penak kuwi. Dadi guru. Alah. Kok iso dadi guru? Kandhani kok. Kandhani do keplok-keplok nek dikongkon gurune ora gelem nggarap PR ngene wae yo keplok-keplok rumahsane iki. Guru ki lho malah ngelu. Penak. Wah, ngelok ngepenak nggon ngendi? Mung kari kongkon sinaune luwih dhisik. Sesuk kan wis ngerti wis sinau mergane kari kongkon murite. Lho. Murid tinggal melaksanakan. Wah, aku rak lek ngongkon. Nah iya. Lek gawe laporan. Tekokno lho guru saya rak ngelundase. Lah, gawe laporan iki lho. Laporan apa? Laporan barang-barang kuwi apa-apa saiki kudu dilaporke. Oh. Apa kudu di eneng buktine. Ono epidat nang kene. Dene, lha kuwi. Maneh sane guru ki arane nyanggon anu sertifikasi kok ya. Lah yo dalu kuwi iki mergone iki profesionalisme ne guru kuwi nang kono kuwi. Nek nang nggonku sertifikat ki yo gadekke kok sertifikat. Sertifikat karo sertifikasi kuwi beda. Bedane nek sertifikat, kuwi wujude kertas. Heeh. Nek sertifikasi kuwi apa jenenge kemampuan penghargaan. Oh. Saiki bedane dibedakke. Bedane antarane kowe tau to? Ngerti to? Sing dibungkus godhong, saka ketan, dibungkus godhong terus dange jenenge apa? Lemper. Nah saiki padha-padha tulisane. Lemper karo lemper. Ora padha tulisane to?
Waduh. Waduh. Ini bedanya apa? Antara lemper karo lemper. Ayo mung muni ne. Ayo ora. Lah piye? Nek lemper. Heeh. Iso nggo wadah lemper. Lemper. Heeh. Iso nggo wadah lemper. Lemper. Nek nek lemper, lemper ra iso nggo wadah lemper. Salah. Oh, salah piye to? Nek lemper karo lemper ta? Nek lemper iki iso tumumpang lemper. Lah iya. Ning nek lemper iso nggo nutuk kowe. Bedane bedane. Senare kok srekalan. Iki ana saka endi sing endi? Saka Pak Rinto Jakarta. Tahu kupat Pak Rinto Jakarta. Nyuwun lan iki kertas nang tahu kupat. Tulisane ya terus. Oh, tulisane to. Nyuwun lagu Podang Kuning Kijing Miring. Nyuwun tahu kupat. Ora enek nyuwune. Motoe nek kira ora roh dalan tenan. Sijine ngewas-ngewas. Dari SMP 13. Nanti kalau ada lagu-lagu Bagong disuruh glundung. Rumangsane dek kaya dolanan lho bal lho kon glundung glundung. Sebab kuwi aja nyalahke bocah. Lah sing nulis jarene kula le metruk le ngomong iki lho. Lah ya bener tulisane ngono. Akrai mung maca tulisan. Bocah-bocah kuwi weruhe iki anggar wujud ngene iki. Iki kok kaya celengan ning alun-alun. Nah. Ayo nanu dok kene nggo dhuwit trebokke kene celengan kabeh. Yo nesu. Wong rumah jane kaya celengan rumah jane biru. Iki dibuka. Disekseni wong sakmono kae. Isine. Kimo dodol apa? Tahu kupat Pak Rinto Jakarta. Isine gandeng kupate iki kukut kari kacange. Tur ya mung siji. Siji kowe. Iya no. Siji kowe. Si aku. Wis adil. Adil? Adil. Ngapa? Kuwi malah akeh lho isine. Aku mung siji, kowe ora akeh. Pak Rinto. Kok ya le kebangetan men iki lho. Genah telu kok ya mengkei loro. Telu. Lah iki sik kaya ngene iki teng apa? Siji loro telu pas. Adil ki ora kudu padha. Ada ndek kene kene. Ning ngedum aku kene. Heeh. Ada emang di. Eh. Siji. Loro. Wes. Ora. Nek akal-akalan iki ki mung adae lho. Ora apa-apa, Truk. Ora apa-apa, Truk. Ngene lho tak kandhani, Truk. Truk, piye? Wong ki nek murka dhuwit adat saben ki matine luwih dhisik. Bener. Ora apa-apa. Truk, anu matine ora langsung sek, matine ora, separo sik. Kejel sik ngono kae. Separo sik. Dadi sing siji nang donya iki wis mati ngono. Heeh. Mangga. Anu gendenge anu sik. Ki sing ka SMP 13 ki mau. Nyuwune gandeng siswa dadi nyuwune wajibe dadi murid. Wajib. Oh. Maka kita lebokke sik. Wajibe dadi murid ora kala pijer pamit coba yen lara. Loro tenang, loro tenang. Ora loro, mung etok-etokan. Lan maneh kudu pamit nganggo layang. Yen wis mari larane kudu enggal mlebu ing pamulangan. Aja enak-enakan suwe-suwe munda budulung alung mukoyo ke Wih, mulane nek dadi murid ki kudu pinter aja penak-penakan tok aja senengane mung nyekel HP tok nek pas konangan etok-etoke buka Zoom.
Terus kudu sinau. Zoom ki Sumiati. Lah ya Sumiati. Lah kok dibukai? Tegese iki Zoom ki alat alat komunikasi. Buka Google kae ning kono ana Google School. Iku pelajaran-pelajaran lan sak miturute. Oh ngono. Dadi era teknologi iki digunakan untuk pembelajaran. Weh, kudu walaupun kanggo menjelajah. Iya, alat komunikasi iki kudu bijak penggunaane. Nah, ora mung dienggo sing aneh-aneh. Terus lagune sing setunggale pun apa? Apa, Mbak? Mau aja dipleroki. Aja dipleroki. Eh? Aja dipleroki. Kowe ora entuk mleroki wong kowe kira. Aja dipleroki. Oh, tadi sing kira ora entuk. Lah iya, mulane di le di kek kene mau ora milih tel jaluki. Lah wong kene ora iso mlerok. Jaluk dipleroki. Iki mripat loro e ra akur. Meripat loro kok rakur. Tegesele sisi mlayu rono mlayu rono. Kodang kuning. Kodang kuning. Kodang kuning sing Pak Rinto. Heeh. Kuwi padha di siji-siji tadine. Ngono. Kodang kuning. Aja dipleroki untuk anak-anak. Aja dipleroki anak-anak, Mang. Untuk anak-anak aja dipleroki sik. Saking Bu Guru. Saking Bu Guru. Nggih, nyuwun aja dipleroki kadung adik-adik. Oh, dadi gurune nu ngerti kula ora entuk mleroki ngoten ta? Oh, ngono ya. Maksude murid e iki Bu Guru iki nek mulang ora usah mlerok, ngono lho. Dadi yo biasa anu. Kur, kur. Siji, loro, telu. Hey! Eh! Jo, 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 jo. Lelo. Kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran mangko kekeri cepat mbok yo sing eling iku budaya. Iku ngelingake kabudayan budaya adat ketimuran aja ditinggalke. Bener. Mergane wis nganek wong Jawa kuwi aja ninggalke kesopanan. Bener. Sopan santun. Klep enom ning wong tuwa. Nah, mulane ayo bareng-bareng basa Jawa kuwi tetep diuri-uri. Bener. Mergane sinau basa Jawa kuwi secara langsung wis ajar karaktere manungsa. Bener. Ngono wong Budi pekerti wis nek ngono wis kecandak nang ngono. Ya, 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 ya. Saya aku tak golek ndoro. Heh? Lah iki mas sing nyen paranto nang dicaske. Lah iya caosno, aku tak golek ndoro. Oh iya, iya. Lah iya. Iki mau apa mau, Gong? Heh? Apa mau? Mau podang kuning karo podang kuning karo kijing ireng. Yo. Podang kuning, monggo. Esok awan Oh,
janggone. Iki mau ya ngaturke penuwun ana sing nyumbang snack. Heh? Ana sing nyumbang snack. Endi ora tekan kene kok. Ora tekan kene liwate mburi kok. Oh, mburi. Ibu Aneke kuwi ora mung saka kawasan Indonesia, sing nyumbang saka Australia kono. Belarak teko kene wis mambu ta? Ora, dek iki mung telepon sing tuku nang kene kok. Telepon ki sing disumbange ki snack apa telepon? Snack. Lah kok saka Australia prayo teko kene wis mambu. Kok kono ki mung telepon. Lah jare kirime snack kok telepon to iki. Oh dekle iki. Aja angel-angel kuwi karo kakange yo digarap sesuk nggo PR. Wah. Karep iki kok kono ki ngabani telepon nang nggon pengusaha snack kuwi. Kon gawe iki dinggo kanca-kanca kesenian. Matur nuwun Ibu Aneke. Ora kene matur nuwun kok munggah ki. Lah Australia ki adoh banget ki ra yo. Lah ngeneke ngene ra yo ben krungu teko kono. Ki mau aku marani Ndoro. Neng kono ki bapak ki malah sare. Bapak? Heeh. Dadi Ndoro ki mung klecam-klecam ngono bapak sare. Bangi. Oh lah kakek. Wis mumu. Wis mumu. Maga Ndara, maga. Sungsang. Iki mau dong apa? Orang ini orang iram. Ditelepon Bu Aneke ke Australia. Kirim snack. Kau moncong negara ini bisa toleh. Boleh ya bisa, kalau misalnya itu kau gini, wong iki wong saya gigi teknologi ini canggih kok. Kau caranya ngirim itu piye toleh? Caranya ngirim? Ngirim telepon jari goreng di mau. Gini loh, cara, dia yang ditakok ini caranya. Snack, dilebok ke amplop. Amplop dilem, templeki perangko, kirim. Ngono pak? Snacki cilik ngono tole. Snacki ya diadai kerdus. Oh, yang peceli sora tole. Pecel diadai kerdus. Diadai keranjang. Bapak iyo. Oh, anu bae. So nek tuku pecel, kondar bapak, bapak terus di... Lepoknya kerdus. Kerdus kirim. Oh iya. Ya kirimnya nanti bapak iki. Lah ya sak arepe kowe sing ketompo sapa kok. Bapak kok arep dikirim kok. Nyadong dawuh, Pak. Mbak gagak gugak-gugak sak ndulita mel-mel ro. Menawi kula mas padhaken anggen sampeyan. Kucem kanang wadana tepung ing wimba katitik. Sampean menika nggadahi penggalih ingkang saged langkung awret. Wonten perkawis monggo dipun rembak sesarengan. Den. Yuyuh Kakang Semar Nala Garing Petro apa dene Bagong. Nggih, wonten dawuh, Den. Sing gedhe pangapuramu. Sawetara wektu aku mung mendel wae. Ora margo aku serengen utawa duka kelawan kowe kabeh. Oh, ananging sayektine sajroning pirang-pirang dina iki rumangsa jibek rasaning penggalihku. Nanging aku ora ngerti sababmu sababe apa. Mula kang saka kowe Kakang Semar. Nggih, kados pundi, Den? Kowe sak anak-anakmu tak kanthi manjing wanawasa. Mbok menawa ing kono bakal antuk wewenganing jagat. Oh, ngaten. Nggih. Sami kula ngaturaken. Monggo mlampah ayo oleh sing sekti. Ya, Pak. Dolanane cah cilik-cilik. Ayo. Ayo.